alon-alon. Ambekan riyin ngoten. Ala ibu marah-marahi kancane lho. Aduh. Ya Allah. Matur nuwun. Panjenengan tesih enim banget lho pun gadah perawan. Kok malah ngefene karo ngene? Gimana? Jan-jane kowe nang endi? Goyang dulu. Goyang dulu. Loro apa pena? Dibablaske napa? Niki bablaske napa? Prau layar. Napa sampun bojo loro? Taman Juruk oke deal. DPC. Iya kene yo. Jan-jane kowe nang endi? Gelaganmu. Spesial
Oh, lah. Saya Sing ngaten iki nggih, Pak Dik. Sing ngaten iki. Sing kados ngeten Oh, iki, Pak. Alhamdulillah Bapak iki tersenyum dari tadi lho. Tersenyum. Mas. Oh, Bapak iki pokoke jos pokoke. Bapak seragen ya asli ya? Oh, enten HE mboten. Ya enek. Urung usum jare. Urung usum. Dana apa? BNI. Ki aku apa sampean? Hah? Sing angkat aku apa sampean? Ya penak wong loro. Ya gak ning kono kayak iki kok angkat sawatan. Gak aku tertib pondok Oh, niki. tertib. Live streaming karo MS kok. Iya gak oleh kuwi ning kono wingi sawatan kok. Ndak. Streaming lho. MS Studio. Ah, MS Studio TV live streaming. Lah iya MS Studio. Coba apa kowe mau ngomongnya? Sound system Ras Huri. Live streaming MS Studio. Sing layer Rekto. Heeh, sing endang, KWSJ Nadia. sing endang. MS Studio. Jan. Catetan sakjroning ati. Ora Komburi, ya Jawil. Jawil. Pupusin Nelongso. Pupusin Nelongso. Saya Tadi sendiri. tuh itu Mas penonton dari live streaming. Iya. Disapa dong. Wis tak sapa kabeh mau Iya. lewat batin. Iki mau sing kuwi ras njaluk kuwi mau. Apa? Lintang Asmara. Lintang Mas. Apa? Lintang. Yo rasa tidak sikil. Lintang, Yo, lintang yo. bales, lintang. Lintang, yo. Lintang, lintang bales. Gak wani, gak bakal wani. Aku nggun-nggunan kok, Nduk. Untung temu aku wis tuwa IC6 genah. Iya.
Tangan di atas semua yuk. Gak mau pulang, maunya digoyang. Gak mau pulang, maunya disawer. Lagi pasukan ibu-ibu, kita goyang bareng ya. Oke. Jika kerja bareng MB Studio. Roknya jangan tinggi-tinggi, roknya bahaya, bahaya. Bisa?
Rezekine anak soleh. Oke. Selamat kepada Mas Ferry sama Mbak Windy yang telah menyambut hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya Allah amin. Semoga banyak rezeki sehat. Kakek sini kakek. Kok kakek to? Kakek. Ya, rada rene nduk. Aku rada rene. Ya Allah. Rada rene, sedabuke gak apa-apa kene. Lah, iki pernah. Iki sing ngangkat aku panjenengan kek. Wis wong loro ra apa. Oh iya. Wong loro iki. Ning yo apike wong wedok kok, Duk. Oh aku. Iya. Aku. Oh sampean sik. Aku. Kowe lho. Lho piye to iki? Iya. Sabtu pagi terang. Oh. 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 Ayo sing kompak. Iya. Iya. Iya.
berkah sukses warahmatullahi nggih. wabarakatuh. Bu, nggih. Niku Alhamdulillah. sinten Pak Du? Sing niku Tak kenal maka tak sayang. adik jenengan. Berarti jenengan Tromaya. Walah cang. Iya. Kacang. Bola kula niku. Lah sok kenal maka sok dekat. Lha mbok ditakoki leno nggih lho. SKSD ya Pak ya. Biasane ning Tromaya kanca Ngapa? puteran iki. Ngapa? Ning Tramaya ngapa? Wah, wis apik pokoke. Dadu. Mengke ngesake lagu napa? Napa Pak? Monggo Pak. Niki budhe kados ketemu Mbah Cere niki kok lho. Pepele. Pepeling nggih. Jemu ta? Koncone disalami sik koncone. Lah kaya rapi-rapi. Ngersake apa Pak? Ora njaluk nek iki. Gak jaluk, tapi Pura- ngeki. pura- Gusti Allah, matur sembah nuwun berkah selalu rezekinya, Nang, Pak. Kok mampir ya? Alah engko nek wis kok Bolo dadu ya, Mas. niku nek kalih kula nggih ngaten niku. Ora penaan perkewohan ngono ya. Wah, bola kuplek kudu sik. Nduk, nyanyi. Sabda
pamit karo aku do wong manis bebojaku ati susah wong pengen ketemu Aduh wong bagus papojanku ora pitu rasane atiku Pak ora bisa turu bayanganmu ngerindu atiku dino pun kita hati susah mong pengen ketemu rasa kangen ra bisa mari yen rasilamu yakinno isiku aku nek Ya, piye? Kok hari ini kamu kayak mantri sunat? heeh Mas Joko ehonya kebanyakan. alah yo wis ngene wae dinikmati Middle. bulan Posi? Ih. tak Aja seneng. Au. Se. Wong bagus tresnaku. Pikir bakal ayo. Ora suwe aku bali bisa sumeni ono ing sisihmu KWS Cina bunga ya nduk rasane pripun lho Mbah nyoto nyu KWSD yo heeh rawuh wonten Teladan Serang awake dhewe mau mrene numpak pesawat nggih Mbah pesawat telepon ya iya iki delok neh engko yo nyang iyo ngono kok ngono wae dhewe ngandut wong iki lah suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong manis bebojaku ati rusak mong kangen tak kisi kok dhewe ya Aduh bangun bagus
Enggak, dia nggak mau deket Pak D. Dia Enggak. maunya deket aku. Aku karaoke wae. Ayo sini Pak D sini. Seragam pakai kerudungnya Iya ya. ya. Cis. Bismillah. Lagi. Sampun. Ah, lagi. Oh lah kamu itu yang ngerjani Bu. Iya. Lagi. Tadi miring sekarang berdiri. Oke, bebas. Dari Cengareng, Bu. Niku pimpinane anu nggih Pak Punanto, niku koordinatornya Mas Yanto niki. Udah. Nggih, nomor Nanti teleponnya, Pun. Bunda, kalau punya hajat boleh ya ngundang Nyum KWSD. Kita kemana aja? Ibu Ke Lampung, siapa, Bu? Sulawesi, Bogor. Ibu siapa namanya cantik? Ibu Sri aslinya mana? Iya. Oh, Purwodadi, Sragenan juga. Purwodadi leh. Purwodadi bah? Ngono. Purwodadi, iya Semarang. Bingung. Iya Semarang. Ayo, 12 Ya. sih. Monggo Bu, sketsane Bu. Request lagu enggak Bunda? Yes, Bos. Request lagu enggak? Ya Nah. lagu apa aja? Nggih. Aja Nggih, nggih. Wong Gaduh. iki rabat layu. Monggo Dik, monggo. Ora suwe aku Akeh. lali iso sumanding ana ing sisimu. Kowe ora usah mundur sik, rorong mundur kaya maju neh. Ayo yang baca lali janjine mau nyanyi. Enggak. Mas Oki. Hiyo alah hiyo. Yo kek yo, pujeru. Monggo. Dina Minggu sing tak tunggu. Ibu dideketin mic-nya. Iya. Mana di mana anak kambing saya tak SMS rambalesi. Yen tak telepon matur sembah nuwun. Padahal aku pipimu pasti tak lali janjine aduh sayang mandek Pak Supri tung gendak gendung sengone pon ditebang pon lah payu no ndang dikecakne teng mriki Bu Supri hae ngoten lho Bu Supri hae sur Janjane kowe nang ngendi gelagatmu gelagatmu saja nyokriwesi atiku sujono kowe gandeng karo wanita liya yo Piye Le? Rono to? Oh, Pak Dewi. Ya. Pripun, Dik? Bablasnya apa neh?
sengengene ana kene aku nunggu kowe nyaman banjir tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk sliramu bakal tak jiwel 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 iwal iwel lali janjine kandhane alesane atau gentai gendung pripun De jos rame mboten wih wah kecan apa mboten iki lho nonton syutingan apa Mas monitor lagian nonton apa nggih monggo janjane kowe nang ngendi kelagatmu raja nyuti atiku jono aku ngerti kowe ngerti to liya Pak Digianto Saripit Bude Sulis monggo Camping Gunung mobil khusus sampun ganti Bapak Sriyono. Sekali lagi dipersilakan untuk bapak-bapak panitia untuk foto bersama di pelaminan. Juga pemuda-pemudanya. Dek zaman berjuang terus kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digajak yen ate janji nek saiki apa lali kadongi sego jagung yen mendung tak silih cabe Studio juga ada RAS Audio Sound System. Hore! Setelah berfoto juga dulu Pak D, monggo yo.
HE Bang. HE Bang. HE Bang. Oke, nyeting aku ki jane wedi apa gila ngono. Gila ya. Nyeting kok mundur-mundur ini ya apa? Santai lho, Ki. Heeh. Silakan monggo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja kete ora ilang ngene padha Matur suwun Bos Ari, ditunggu job selanjutnya. Ayo kene Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Ayo. Burung bedok tua. Spesial kagem bose audio sound system Serang ya Mas. Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu mengajan neng ati senadyan sapisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi arep-arep sok kapan balimu sing tak tresno kirmane wong liya atiku kebacut tresno nanging ati ora gawe lara hae iki jane kok penutupan kok ora. Ayo Del. Alah, wis kono kok Hah? wong khusus Bos Engko Ari. ya kan ya kok aku 50 kok Aden ya entuk biasane. Mau sesuk aku ora arep nusul-nusul tanggapan neh ya mesti. Apok aku dipalak Arep pesek. musek. Wis karepmu urusanmu kuwi sek. Neng ngopo sliramu Yuk yuk. Ayo Del, sisan Del.
ora trimo banget. Ngopo? Heh? Tung getak gentung Sor. tung getak gentung Sor. Ha ha. lagi tung getak gentung itu loh. Aduh. Neng ngopo sliramu Monggo sedaya panitia dipersembahkan juga